Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Allah ta Allah ku a'lam. Kang luweh mudanan sapa Allah bimuradihi lawan maksude dalika lawan mengkono-mengkono murad utawa lawan mengkono-mengkono maknane alif lam mim nggih. Jadi Imam Suyuti nggih. Mergo napa? Mergo tafsir Jalalain niku separo dikarang Imam Jalaluddin Al-Mahalli nggih, terus separo dikarang Imam Jalaluddin As-Suyuti nggih. Lah, surat Ali Imran niki termasuk nderek sing dikarang Imam Suyuti. Mergo Imam Al-Mahalli oleh ngarang niku surat Al-Kahfi nggih. Juz 15 niku enten surat Isra kali Al-Kahfi. Kali surat niku ya juz 15. Lah surat Al-Kahfi mulai awal sampai juz 30 niku gurunipun Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Badan niku terus Fatihah. Jadi Fatihah termasuk karyanipun Al-Mahalli. Fatihah niku. Tafsir Fatihah niku Al-Mahalli. Ya, lah pas dadi lain nulis tafsir niki unik. Saka tengah surat Al-Kahfi juz 15 mundur sampai An-Nas juz 30. Rampung terus Al-Fatihah. Niate arep neruske bar Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran nganti Al-Isra. Nggih, nganti Al-Isra juz 15. Ternyata nembe batu Fatihah sedo nggih. Sedo terus sing diken teruske kalih murid-muride Imam Al-Mahalli niku As-Suyuti. Mergi Imam Suyuti niku murid sing paling alim. Murid paling alim disuwun kalih murid-murid Al-Mahalli yang lain, mbok jenengan teruske iman-iman iki karyane guru kita durung rampung sampun sedo. Lah mulai batu Fatihah niku Al-Baqarah niku mulai Imam Suyuti. Mulane mulai Al-Baqarah sampai dhateng Al-Isra niku tafsir karya Imam Suyuti. Lah sing saking Al-Kahfi juz 15 Al-Kahfi ngantos An-Nas ngantos Al-Fatihah niku karyanipun Imam Al-Mahalli nggih ngoten. Nggih. Lah Imam Suyuti pas ditugasi neruske kitab niki nggih. Niku umure tasih umur 20-an. Tasih umur 20-an kan nulis kitab niki. Jalalain niki. Tasih umur 20-an. Nggih. Terus ditambah melih ki ambeke nulis kitab niki niku rampung niku supaya kula dinten pokoke mboten dangu mbah 2 wulan apa 20 dina ngoten niku namung ngoten iki rampung. Jenenge wong alim nggih ilmune mboten dodo kabeh. Ilmune mboten dodo kabeh. Jadi langsung diteruske ngoten mawon. Niku. Iki pengetahuan dasar tentang tafsir Jalalain. Sehingga kula jenengan paham Ali Imran berarti Imam Jalaluddin Suyuti. Lho, dadi kula jenengan nek ngaji tafsir Jalalain nggih. Niku kudu paham nek separo saking tafsir niki yaiku surat Al-Kahfi juz 15 sampai An-Nas juz 30 ketambahan Al-Fatihah niku karyanipun Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Nah terus Al-Baqarah munggah sampai Al-Isra niku Jalaluddin As-Suyuti nggih. Terus kula nate maca kitab tafsir Jalalain gadah rincang kula bersih Fatihah ini tengguri mriki. Mboten teng Arab tapi tengguri mergo dikelumpukke kalih karyane Al-Mahalli. Kula goleki pas maca niku. Lah iki Al-Fatihah ya apa salah cetak kitab iki ngoten. Ternyata tengguri dhewe ketemu lho dikek ngguri to. Mergo napa? Ora kok mergo Al-Fatihah iku keri terakhir mboten, ternyata mancen
tafsir Imam Al-Mahali sing terakhir gek dideleng guri. Enten cetakan sing ngoten niku enten. Ya, enten jenengan sok nek ketemu nggih mboten kaget, manjen critane ngoten niki. Apa sampai nyalahke kitabe. Ora Fatihah iki piye iki. Padahal intine Fatihah kok malah reneng. Oh, ternyata dikek guri. Ngoten nggih. Bon niku pengantar. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ta'ala Allah iku la ilaha ora ana pangeran iku maujud utawa ora ana pangeran kang patut disembah sapa illa huwa kejaba ya namung Allah. La sifat Allah al-hayyu zat kang sugeng. Nggih, al-qayyumu tur zat kang jumeneng, nggih. Sugenge Allah niku nyun saya mboten padha kalih uripe makhluk. Mboten padha kalih uripe kula jenengan. Merga sugenge Allah niku al-hayyu aidzul hayatid dzatiyah. Nggih, al-hayyu aidzul hayatid dzatiyah niki teng sawi nggih. Dadi sifat sugeng Allah ni sifat sugeng sing dzatiyah. Sifat sugeng sing dzatiyah niku sifat sugeng siji sing boten saged mati. Sifatipun urip ning ra iso mati. Lah sementara makhluk napa mawon nek urip mesti bakal mati. Niku bentene. Sifat urip ning dzatiyah, dzul hayati dzatiyah nomor tunggal. Nomor kalih urip sing hayatud dzatiyah niku urip sing nguripke liyane ning dhek dhewe ora ana sing nguripke. Urip saka dzate kiyambak. Niki urip dzatiyah niku diantarane ngoten niku. Dadi Allah sugeng ya dari dzatnya kiyambak. Enggak ada sing nguripke Gusti Allah mboten enten. Tapi sedaya makhluk teng donya, teng langit, teng bumi, teng jagat niki urip sing nguripke Gusti Allah. Nggih ada hayatud dzatiyah, ada hayatu ghairu dzatiyah. Kayak jenengan misale nguripke lampu ngeten iki. Lampu urip mergo diuripke. Engko lampu nek wis cukup dipaten. Lah, uripe lampu mboten urip dhewe, mergo ana sing nguripke. Engko matine lampu mboten mati karepe dhewe, ana sing mateni. Dadi kaya jenengan urip iki ora uripe karep dhewe niki. Ana sing uripke. Mangke jangan mati, ya ana sing mateni. Ngoten lho nggih. Lho niku urip sing ghairu dzatiyah. Lah niku uripe Allah, hayyunnya Allah, sifat gesange Allah niku hayyun aidul hayatid dzatiyah. Yaiku urip sing ora bakal mati tur urip sing nguripke makhluk. Nah niku Mas hayyunnya Allah mriku. Urip sing ora bakal mati tur urip sing nguripke makhluk tur mboten enten sing nguripke kiyambake. Niku hayyunnya Allah niku ngoten niku. Aja padane kaliyan kula jenengan. Kula jenengan ana ya dianake, kula jenengan urip ya diuripke, kula jenengan mati ya dimatekke. Padha mek lampu niku. Wae makan, wae mati mati. Ngoten nggih. Nah, makan mati ni lampu, ora makan mati karepe dhewe ning enek sing ngakake, enek sing matekke. Pun niku hayyun. Melih nomor kali al-qayyum, Allah kang jumeneng. Allah kang jumeneng. Jumenenge Allah mboten kaya qayyume kula jenengan. Nek jumenenge Allah niku ya jumeneng dzatiyah. Allah sing jumeneng kalih dzate kiyambak tur jumenengke sedaya makhluk niku Allah. Langit enten iso ngadeg tanpa cagak sing ngedege Gusti Allah. Bumi enten jejeg tanpa cagak, tanpa napa nggih sing jejeke Gusti Allah. Sementara Allah qayyumnya jumenenge niku saking dzate kiyambak ra ana sing jenengake
tur jumenenge Allah niku dzatiyah, ora bakal rampung. Nek kula jenengan jumeneng ya pas niku tok mangke keselungguh rampung. Nek lungguh sik lumayan, nek mati wis ora iso lungguh. Sangat terbatas kita niki nggih. Kita niki sangat terbatas benten kali sifat-sifatipun Allah. Nggih. Nah nek kula njenengan kudu gadah pemahaman ngeten niki tentang Allah niku. Nggih, Allah Al-Hayyu Al-Qayyum, sugeng dzatiyah, Al-Qayyum nggih qayyum dzatiyah. Lah nek sugenge makhluk, qayyume makhluk niku ghairu dzatiyah. Titik. Ayat niki mengkonter, apa mengkonter kita? Menolak orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani saking Najrun. Orang Nasrani niku nggih. Orang Nasrani niku meyakini Nabi Isa sebagai Tuhan. Mergo Nabi Isa niku iso gadah mukjizat wa yuhyil mauta. Ngoten. Jadi Nabi Isa niku gadah mukjizat iso nguripi wong mati. Lho ngoten nggih. Iso nguripi wong mati dianggap pangeran. Lah ayat niki mengkonter, menolak. Ya, menolak pendapat niku. Lah wong gur nguripi wong mati wae kok. Nggih, gur nguripi wong mati lah. Allah niku ora gur nguripi ning urip, ngoten ta. Ya urip, ya nguripke. Lah nek Isa niku iso nguripke, ning kiambake dhewe sok ya bakal mati. Ngoten ta nggih, paham nggih. Nggih, tapi wong Nasrani niku tetep ngarani Isa niku Tuhan mergo li annahu yuhyil mauta. Mergo Isa gadah mukjizat iso nguripke wong mati. Lah ayat ini menolak niku. Lah wong guru nguripke wong mati wae kok mbok anggap pangeran. Ngoten to nggih. Wong sing nguripke dheke ya bakal mati mergo uripe Nabi Isa niku ghairu dzatiyah niku wau. Yaitu urip sing terbatas dibatasi oleh kematian. Lah kalau sugenge Allah, uripe Allah niku dzatiyah sing boten terbatas napa melih namung dibatasi kematian. Ngoten. Dadi sifat urip, sifat muripke sing digadahi kalih Nabi Isa nggih niku sebenarnya mboten enten napa-napane kalih kaagungane Allah sing maha urip. Ngoten nggih. Niku nggih. Ngeten niki. Ini menunjukkan bilih Kanjeng Nabi. Niku nggih macen ceritane ngoten niku. Dadi Kanjeng Nabi diparani tiyang Nasrani Najrun niku wau. Terus ngandani nek Isa iku dianggap Tuhan sama kita. Mergo li annahu yuhyil mauta. Niku wau. Isa iso nguripi wong mati. Terus turun ayat iki lho, wong guru nguripi wong mati wae kok bukae pangeran. Ngoten. Lah pangeran ku Gusti Allah niku wis urip ra tau mati tur nguripke wong mati. Bahkan ngekei penguripan ngene wong urip lho niku pangeranku Gusti Allah. Lah kowe lagi iso nguripke wong mati wae kok wis bukae pangeran. Padahal sing nguripke ya bakal mati Nabi Isa. Ngoten nggih. Ini menunjukkan Kanjeng Nabi lah itu memang wajib gada sifat fatonah cerdas. Soalnya ning ngadepi kaum sing intelek kaya ngeten iki, mangke saged jawab. Saged jawab. Hanya boten cerdas lebih oleh jawab. Nggih. Fatonah penting fatonah niku. Kecerdasan. Nggih. Bun nazala kang nurunake sapa Allah alaika ing atase sira ya Muhammad nurunake alkitab ing kitab ay Al-Qur'an tegese ing Qur'an mutalab pisan kang nganggoni bil haqqi kelawan hak bisidqi kelawan temen fi akhbarihi dalam pira-pira
khobare pira-pira ceritane Al-Qur'an. Musaddiqon nggih halih kang benerake apa Quran apa Alkitab niku lima maring perkara baina yadaihi ing dalem antarane Al-Qur'an ay qablahu tegese sadurunge Quran bayane minal kutubi saking pira-pira kitab wa anzala lan nurunake sapa Allah at-Taurata ing Taurat wal Injil lan Injil min qablu ing dalem sadurunge Quran min qablu ing dalem sadurunge Alkitab utawa Quran nggih. Ay qabla tanzilihi ing dalem sadurunge turune Quran ngoten nggih. Mohon jadi Allah nurunake Al-Qur'an di mana Al-Qur'an ini membenarkan kitab-kitab sebelum Al-Qur'an yaitu kitab Taurat dan Injil. Lah kenapa kok iso diarani membenarkan? Mergo Taurat Injil niku nggih saking Gusti Allah, lah Quran nggih saking Gusti Allah ngoten. Dari sumber yang sama lho ngoten nggih. Dari sumber yang sama. Bon fungsine hudan hale dadi pituduh apa Alkitab ya utawa Al-Qur'an. Halun utawi hudan iku halun yaiku dadi hal bermakna daya ini mingkon hudan linnas hudan kang dadi pituduh. Halun utawi lafaz huda iku halun dadi hal bermakna dinan apa hadiah ini nggih. Hadiah ini hale kang nuduhake karone ngoten nggih. Hale kang nuduhake karone minandolali saking sesat nggih nuduhake linnasi maring manungsa sen pripun sen entuk hidayah yaiku miman saking wong tabi'ahuma ngoten kang manut sapa man huma ing Taurat wal Injil ngoten nggih. Huma ing Taurat wal Injil wa abbara lan nembungake sapa Allah fihima hudan hale dadi pituduh halun yaiku dadi hal bermakna hadiah ini lawan makna nuduhake karone apa Taurat wal Injil ngoten mawon. Hadiah ini kang nuduhake karone apa Taurat wal Injil minad dolalati saking kesasar nuduhake linnasi maring manungsa miman kang tetep saking wong tabi akan man sapa man huma ing Taurat wal Injil wa abara lan nembungake sapa Allah fihi ma ing dalam Taurat wal Injil nembungake bi anzala lafaz anzala nika wa anzala Taurata wal Injil wa fil Qur'an lan ing dalam Quran bi nazala nika nazala alaikal kitab bil haqq. Dadi nek Injil kali Taurat kali Injil niku anzala, tapi nek Quran nazala. Kenapa? Ngoten iki. Al-muqtado kang natrapi litakririn maring bulan baleni. Nggih. Li annahuma krana setuhune Taurat kalih Injil iku unjila den turunake apa Taurat wal Injil daf'atan halih ambalan wahidatan kang sepisan bi khilafihi lawan nulayani Al-Qur'an. Dadi nek Quran niku diturunake berangsur-angsur selama 2-3 tahun.
Nggih, mulane damel lafat nazala. Nazala niku turun ning sithik. Tapi nek anzala niku nurunake ning sekaligus. Jadi nek Taurat mangke sak kitab langsung mudhun. Injil nggih sak kitab langsung mudhun. Nek Quran yo sak kitab ning sithik butuh waktu kurang lebih 23 tahun, yaitu waktu sejak risalahipun Kanjeng Nabi. Nggih, mulane Kanjeng Nabi niku teng Mekah niku 13 tahun, teng Madinah 10 tahun, ngoten nggih. Sejak masa risalah. Lah teng Mekah 13 tahun, teng Madinah 10 tahun. Nah, rata-rata ayat-ayat Makkiyah niku rata-rata bahas tentang tauhid. Lah maki ayat-ayat Madaniyah sing waktune 10 tahun niku pun wayahe bahas ekonomi, pun wayahe bahas pemerintahan, pun wayahe bahas masalah-masalah sosial niku teng Madinah niku. Sementara teng Mekah niku urusan tauhid. Mulane sing kuwatah ciri-ciri surat Makkiyah niku Allah tasik nimbali ya ayyuhan nas. Rata-rata ngoten. Mergo orang iman dereng kathah. Ya ayyuhan nas. Rata-rata ngoten. Lah mangke sing surat Madaniyah pun kathah ayat sing matur ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu. Mergo pun kathah tiyang sing iman. Mboten namung niku, nek kita purun mikir nggih selama 13 tahun di Mekah niku bahas tauhid. Sementara 10 tahun di Madinah wis mulai bahas urusan sosial. Ini menunjukkan urusan tauhid butuh waktu lebih lama. Paham nggih? Jadi kula jenengan ngaji urusan ati, urusan tauhid, urusan iktikad niku manjen butuh proses lebih lama, mboten namung waktu netok ning ujiane yo abot. Kanjeng Nabi teng Mekah kali teng Madinah niku saya enak teng Madinah. Nggih, nek didelok saka riwayat sejarah teng Mekah niku rekoso. Nggih. Tapi yo memang itulah penanaman tauhid kudu dibarengi karo ujian dan cobaan. Lah ketika wis teng Madinah tinggal pengembangan saking tauhid sing sampun dipun tancepake sejak dateng Mekah lho niki nggih. Ini juga menunjukkan toh akhire mangke nggih sak mantune teng Madinah Kanjeng Nabi sedo sing dados khalifah niku sedaya sahabat Muhajirin. Mulai saking Sayyidina Abi Bakrin, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali saking kaum muhajirin. Kenging napa kok ngoten? Nggih di samping manjen ya kabilah Quraisy niku kabilah sing gadah kedudukan paling tinggi nang Mekah. Di samping niku nek tiyang muhajirin niku wis ngaji kali Kanjeng Nabi sejak dari Mekah. Sejak dari Mekah terus digawa teng Madinah. Lah nek tiyang Ansor wong Madinah asli niku oleh ngaji kali Kanjeng Nabi yo sejak dateng Madinah. Nek cara senioritas ilmu ngoten ngalim pundi? Ngalim muhajirin mergo ngajine rada awal, ngoten nggih. Ngajine rada awal sejak dari Mekah. Lah tiyang Ansor oleh ngaji yo kurang lebih 10 tahun terakhir sejak Nabi pindah datang pundi Madinah. Lho ngoten niku didelok saking ngoten-ngoten niku mangke ketemu sedaya niku pantes ngoten nggih. Pantes. Tapi bukan berarti terus sahabat Ansor mboten ngalim kaya sahabat mboten nggih kuwatah sahabat Ansor sing ngalim kuwatah. Tapi nek didelok waktu sing kaya ngoten niku nggih napa? Tetep napa mboten sami. Tapi Islam niku mboten namung logika kuwi. Niku lak logika. Nyatane Abu Hurairah niku ngajine niku mboten enten 6 tahun Abu Hurairah niku.
Niku dados sahabat yang paling kathah apalan hadis ini Abu Hurairah. Padahal oleh ngaji tidak lebih dari 6 tahun. Dan Abu Hurairah niki sanes muhajirin sanes ansor. Beliau itu pendatang. Duduk penduduk setempat saking Madinah mboten. Ya duduk muhajirin saking Mekah mboten. Beliau ini pendatang saking Jawa, terus dugi teng Madinah nderek ngaji. Ning Abu Hurairah iso kaya ngoten alime paling kathah hadise berkait dungane Kanjeng. Nah, jadi kan Nabi Abu Hurairah ceritane iki teng Sahih Bukhari awal, ngaji malam Sabtu awal-awal. Abu Hurairah ning ngaji awal kados kula jenengan, anggere ngaji lali ngoten. Nggih, pokoke anggere kan Nabi dawuh lali, terus sowan teng Rasulullah. Kula niku ning ngaji kalian jenengan mirenge dawuh napa sang jenengan niku langsung lali Kanjeng Nabi ngoten nggih. Terus kali Kanjeng Nabi disuwuk nggih, ya wis kene. Mbok ridakane kan beber. Terus Kanjeng Nabi gegem terus ditempel lagi dadane ngene. Lah bar niku Abu Hurairah mboten nate lali, sampai sedo mboten nate lali. Mulane dadi wong paling ngalim bab hadis mergo bar disuwuk Kanjeng Nabi mboten lali. Ini menunjukkan nggih sewu bahwa urusan kecerdasan bisa diikhtiari. Abu Hurairah sing awale dedel gampang lali niku terus ikhtiar nyuwun donga Kanjeng Nabi lah bar niku cerdas ora tau lah. Ya, terus Abu Hurairah jelaske teng ngene iki Bukhari niki. Wong sing iso nandingi akeh hadise aku iku gur wong siji jenenge Abdullah bin Umar. Iku wong sing paling akeh hadise sakwise aku. Bahkan mungkin sing nandingi aku kuwi tok. Kok iso mergo Abdullah bin Umar ku sregep nulis ngoten iki. Dadi Abdullah bin Umar anggere Kanjeng Nabi dawuh tulis, Kanjeng Nabi dawuh tulis, nu akhire hadis akeh. Lah Abu Hurairah wegah nulis ning langsung apal tur ora lah. Jadi carane ben entuk niku kalih, siji nulis, nomor loro ngapalake. Mulane kula Gus nundun, wong ngaji wis ra kita ora nulis, mungkin kaya Abu Hurairah. Mungkin niku wis ora lali, tapi kita yo muhal. Gus nundun yang tidak pada tempatnya. Pun kula terangkan iki. Ya, dadi nek Quran niku nazala, krana Quran diturunkake berangsur-angsur membutuhkan waktu 2-3 tahun, di mana yang 13 tahun niku teng Mekah, yang 10 tahun teng Madinah. Benten kali Taurat kali Injil niku daf'atan wahidatan oleh nurunake sekali saja. Niku Taurat kali Injil ngoten ya. Pun terus enten sing maknane Quran maknanipun jelas nggih saking qiraah nggih. Qiraah yaqra'u Quran dimakna tala, bacaan yang diulang niku Quran. Nah, terus Taurat kali Injil niku napa maknane ngoten. Taurat niku enten sing matur nggih. Niku saking kata aro alif ro ya aro niku maknanipun menyala padang. Mulane enten istilah arot annaru, arot menyala atau padang apa annaru geni. Nah terus dadi Taurat maksudnya fiha diyaun wa nurun. Di dalam Taurat itu ada dia niku pepadang, wa nurun enten cahaya. Mulane diarani Taurat mergo di dalam kitab Taurat enten cahaya, enten pepadang. Fiha diyaun wa nurun. Taurat dari kata aro terus jadi Taurat. Kenapa? Karena di dalam Taurat dia dados pepadang nggih. Yukhriju bihi minal dolal ilal huda. Karena dengan adanya Taurat bisa mengeluarkan manusia dari kesesatan menuju hidayah.
Ya, niku enten ulama sing matur ngoten niku. Terus lafaz Injil niku dari kata najlun. Najlun niku maknanipun tausiah. Tausiah niku jembar. Nggih. Al Injil enten sing dawuh saking kata najlun. Najlun niku jembar, tausiah maknanipun. Lah kok saged diarani jembar, diarani Injil? Mergo keterangan teng kitab Injil luwih jembar tinimbang kitab Taurat. Ngoten. Lah nek diarani Injil niku enten sing matur mustaq diambil dari najlun. Nek Taurat mustaq saking aro. Nggih. Nah, najlun niku manane jembar. Mane enten makalah ainun najla moto sing jembar, moto sing gedhe. Ainun najla. Lah najla niki diambil saking padha saking kalih Injil, najlun. Jembar, nggih. Kenapa kok diarani jembar? Mergo keterangan teng Injil niku luwih jembar daripada Taurat. Bahkan ada hukum-hukum haram teng kitab Taurat niku mangke teng hukum kitab Injil diperbolehkan. Mergo diarani luwih jembar. Lan Al Injil maknane kitab sing jembar. Maknane luwih jembar timbang Taurat. Ning niki pendapat minoritas ulama. Lah yang mayoritas Taurat kali Injil niku sanes mustaq, sanes tasrif. Taurat kali Injil niku bahasa Ajam, yaitu bahasa Ibrani. Ngoten nggih. Termasuk Imam Syafi'i, beliau punya pendapat bahwa Taurat kali Injil niku Ibrani, bahasa Ibrani mboten bahasa Arab sing kados kula terangke niku mboten. Tapi kula jenengan perlu ngerti nek ana sebagian ulama tetap mengarani Taurat kali Injil niku bahasa Arab saka lafaz aro kalih najlun. Aro maknane padang utawa menyala, sehingga kitab Taurat niku adalah kitab sing isine pepadang. Nah Injil saking najlun artinya jembar. Jadi isine kitab Injil niku luwih jembar timbang kitab Taurat. Lho ngoten. Ini keterangan kula niki enten nang Sawi niki. Nggih Hasyiah Sawi. Pun terus niku wau hudan linnas. Quran kalih kitab niki niku dadi petunjuk nggih. Petunjuk dari manusia. Nanti petunjuk niku satu dia memuat informasi kebenaran. Quran memuat informasi kebenaran. Mboten namung informasi kebenaran yang dimuat, tapi mengandung petunjuk. Petunjuk itu kebenarannya bisa memberikan kesadaran. Niku lho. Mulane kula jenengan sering, alhamdulillah wong kae untuk petunjuk, untuk hidayah. Biasanya ora gelem salat, gelem Nah itu berarti dia tahu pentingnya sholat sekaligus punya kesadaran untuk menjalankan perintah sholat. Lah niku jenenge petunjuk niku ngoten niku. Petunjuk niku di samping memuat ilmu-ilmu dan kebenaran sekaligus membangun kesadaran untuk menjalankan kebenaran tersebut. Tapi nek Quran di samping mencakup wawasan informasi, dia menjadi sumber petunjuk ngoten nggih Quran. Lah damel sinten? Ya linnas. Damel menungso ning menungso sinten? Menungso niku la am. Mulane temen iki terus ditaksis. Oh menungso sinten ya miman tabi'ahuma ngoten. Yaiku wong sing nderek Quran iku sing diarani entuk petunjuk Quran. Ngoten nggih. Nah penting, saestu penting kula jenengan ngaji tafsir Al-Qur'an. Nggih. Ning tafsir Quran lho, aja nafsiri Quran lho. Nah nek ngaji nafsiri Quran wae ya mboten kelas kula jenengan. Nek ngaji tafsir Quran niku saged, nggih. Asal iso nafsi sorok, iso bahasa Arab saged. Tapi nek nafsiri Quran ane kudu ngaji ngalim meneh.
Nggih, mboten gampang, niku syaratnya kuwatan. Nah, ini kalau jenengan ngaji temen iki mboten nafsir Quran kleru, ngaji kitab tafsir Quran. Nah, sing nafsir sinten? Imam Suyuti kali Imam Mahali. Ya dhewe guru maca tok. Nggih, maca hasil karya para mufasir. Mboten kok awake dhewe nafsiri ngoten mboten. Nggih. Bun wa anzala lan nurunake sapa Allah al-furqana ing furqan Al-Qur'an kang furqan nggih di mana al-kutub ngoten nggih di mana al-kutuba utawa ing pira-pira kitab wa anzala nurunake sapa al-furqana ing furqan di mana kelawan mana al-kutuba ing pira-pira kitab al-fariqata kang bedakake bainal haqqi ing dalam antarané hak wal batil lan batil. Ngoten nggih. Wa dzikruhu tawi nuturake furqan ba'da dzikri salasati ing dalam sawise nutur kang telu napa Quran, Taurat kali Injil ya liya umma. Rapun nyentuh nyumambrai nggih. Dipun toh nyumambrai apa dzikruhu niku ma ing perkara ada kang sakliyane salasa. Ma ing perkara ada kang sakliyane salasa. Dadi sedaya kitab suci mulai Taurat, Injil, kali Quran lan suhuf yang lain, ya suhuf Musa wa Ibrahim lan sak piturute bahkan Zabur barang niku sedaya gadah fungsi al-furqan untuk membedakan antara hak dan yang batil. Ya, soalnya mancen awal dari kesadaran, awal dari hidayah niku harus bisa membedakan yang hak dan yang batil. Nek wis iso mbedakake, maka sen hak didereki, sen batil ditinggal. Tapi nek lho jenengan wis mbedakake ora iso lagi. Ya alamat niki nggih. Bedake ra iso. Iku wis alamat kula jenengan angel untuk nderek hak ngadahi batil niku angel mergo wis ra ngerti bedane. Sing repot meneh talbis. Talbis niku hak diarani batil, batil diarani hak. Wah niku malah repot meneh. Ana wong ngaji dielek-elek. Ana wong dangdutan ra ngelek-ngelek meneng wae. Lho niku talbis punan. Ana wong ibadah dielek-elek. Niku ana wong judi meneng wae. Nah niku pun talbis. Minimal nek jenengan pengen adil, ya ana dandutan sampean meneng, ya ana wong nglakoni apik minimal meneng, tapi meneng dukung. Ora malah ngelek-ngelek. Nah, minimal niku minimal. Insyaallah. Pun nggih ngoten nggih, innal ladzina kafaru bi ayatillah. Kula badhe teng Kediri kula niki. Dadi ngaos cekap yen teman-teman. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.